Rijal. Ayo kita budal selasa sore. Alah, iya sih. Pak, kula budal. Riyen nggih. Sek, pamitan iki yo sing sopan, salaman sek. Bu, aku mangkat sik, tos sik. Karo wong tuwa ki yo sing sopan, aja mbok jantas ngene. Lho, lah nyapa kok mandek iki? Monggo, Pak. Nggih. Loh, Pak. Ayo cah tulungi cah. Ayo, gah. Ayo tulungi dhisik cah. Aku dhisik ya, Cah. Mboten napa-napa, Pak. Ora apa-apa, ora apa-apa. Matur suwun ya wis gelem mitulung karo aku. Muga kowe kabeh sok ben dadi bocah sing sukses. Amin, nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih. Nggih, Pak. Niki pun sonten kula tarian pun sore. Oh, iya, wis hati-hati ya. Nggih, Ya, matur monggo, suwun, Pak. matur suwun, nggih, monggo. Nyapa Pak Man? Tiba aku, Cah. Yo ngono kuwi nek agem nuwi wong tuwek. Lho, kowe ngecek aku to? Ternyatane ngono kuwi ta. Wis. Ayo balik wis sore. Ayo, bocah zaman saiki aku ora ngerti nggo-nggo to. Iya, sopan santune kurang saiki. Ngono kok ora diajarne wong tuane yo yo. Mbuh yo. Matur suwun ya Pi, wis marani aku. Awakmu bareng ya ngono, mulai sore-sore. Ngono iki wong kuwi wajib awakmu kudune duwe tindak tanduk sing apik. Kandi wae Mang Tolek kok ene lagi dhewe teko. Kok lagi padha teko. Padha kandi ae. Wis sore ora ngerti wong omah nunggu rata-rata. Anu Bu, wau wonten tiyang dawah kula tulungi riyin. Wau pun kula pengen selak sore. Aan mau nggih tiba. Oh, ngono to, Jal. Awakmu bener, Pi. Aan, lek enek wong tiba iku ditulungi dhisik. Aja malah ditinggal lunga. Iya, apa ora, Cah? Nggih. Kelanten pun sore kula kalih Aan pamit riyin nggih Bu. Nggih, mangga hati-hati. Monggo, Bu. Ayo Man. Ayo.